adekku rong ketok ya. Pek mon kon. Iki nak nak didelok sekon dhuwur ngono. Apik iki terus. Kono iya. Gede kan matengmu tenan ya terus. Kontol-kontol gede delon. Gunung Merapi ini urung ketara, guys. Masih ketutup kabut. Oke, Gunung Merapi ya. Iya. Tapi nak nang kene Merbabu ra ketok ya, Rek. Merbabu ra patek. Tapi nak lagi cerah iso ketara. Burine. Nak dekku kae loro-loro nih ketok terus. Waktu pokoknya wit-witane ini wit-witane rengket banget ya masyarakat sekitar mas masyarakat langsung ketemu mulus-mulus ya sepeda nan santai gue nising nain lah video gue nising contohnya rong menit lagian. Rong menit ya kuasel. Nah. Wes salah. Kene yo jebuk watu. Nih. Arep ngisi. Ora ngisi ngendi? Thank you.